Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inni al-irda illa ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qutub syamil maqam al-ghathil azam sultan al-awliya Syekh Amin Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadrati mursyidina Rabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hasim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Dar Tauhid Ahsaniyah. ويا حضرة شيبة الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث نصر بن محمد سمرقان أوصولهم وفراحهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi abadan bi asrari. Wa 'adza 'alaina min barakatihi fit dharain amin. Al-Faqih Abul Laits dawuh Hadatsana Muhammad ibn al-Fadl ila akhirih. Saking Utsman bin Affan panjenengane jumeneng khutbah nuli dawuh para muslimin hati-hati aja padha ngombe arak krana arak iku sumbere lakon Allah. Iki enak siji dawuh saking Sayyidina Utsman bin Affan. Pada suatu ketika beliau khutbah, beliau dawuh, para muslimin hati-hati aja padha ngombe arak karena arak iku sumbere lakon Allah. Iki Sayyidina Utsman bin Affan dhewe sing dawuh. Jadi arak itu adalah satu langkah pertama kanggo nglakoni maksiat-maksiat liyane. Jadi intine kok sampai enek wong dene sehari-hari ini misal gak tau maksiat ya. Tapi sekali maksiat atau maksiat pertama kali dene ngombe arak. Maka ono kemungkinan besar maksiat-maksiat liya melok dilakoni. Napa ya mergo arak itu kan perkara sing memabukkan. Perkara sing iso marai akal marit gampang ya. Jadi intinya ketika kau enak uang dia ngombe arak, maka secara sadar secara yo mergo arak iku mau dene iso ae nglakoni banyak hal sing dinilai maksiat. Mulane ning kene Sayyidina Utsman bin Affan dawuh bahwa arak itu adalah sumber dari kejelekan-kejelekan liya. Lan ing zaman saiki lan ing zaman sedurunge sira kabeh ana wong lanang kang tekun oleh ibadah. Riwariwi budal ing masjid nuli ketemu wong wadon kang ala lakone. Wong wadon iku nuli merintah ning pembantune supaya wong lanang mau dilebokno ning omah. Bareng wis mlebu ning omah nuli den kancing. Ing sandinge wong wadon mau ana sak wadah arak lan ning sanding liyane samping kiwane uga ana bocah bayi. Di ning sekitare wong wadon sing ala lakone mau enek sak botol arak karo cah cilik, seorang bayi. Nuli ngucap marang lanang mau. Ucapane ngene. Sampeyan ora iso ninggalake aku. Yen sampeyan durung ngombe arak iki utawa njimak aku utawa matani bocah iki. Yen ora, aku arep gembor bengak-bengok lan ngucap wong iki mlebu ing omahku, sapa wong kang benerake sampean?
lanang apit mau nuli apes lan ngucap yen zina aku ora bakal ngelakoni. Yen bocah cilik iki aku ora bakal mateni. Nuli ngombe sak gelas arak. Bareng rampung ngombe nuli ngucap tambah ono. Nuli ditambahi wallahi ora antara suwe nuli jimak wadon iku nuli mateni cah cilik bayi mau. Usman dawuh, sangka iku sira kabeh supaya ngadoi arak. Ya anak suci cerita tentang seorang laki-laki sing ibadah itu tekun, dalam artian ahli ibadah. Dia sehari-hari riwariwi di masjid. Ya intinya banget soleh lah. Tapi suatu ketika seorang lelaki ini mau ketemu karo wong wedok. Wong wedok sing kelakuane cara dinilai wong itu kelakuannya elek. Dalam artian cah wedok nakal lah. Terus barang itu wong wedok iki mau merintah pembantune supaya iso mbujuk wong lanang sing ahli ibadah mau supaya gelem mlebu omah. Sampai mlebu omah dikancing kan. Pintu omahnya dikancing. Mereka wis tertutup ning jero omah. Sing enek mau jariah mau wadon sing nakal mau karo wong lanang sing ahli ibadah. Bareng ngono wong wedok iki mau ngomongi wong lanang iki supaya milih antara salah satu. Jima aku maksudnya jima wong wadon iku mau utawa ngombe arak sing enek ning sampinge wong wadon utawa mateni cah cilik sing enek ning sampinge wong wadon. Jadi dikon milah. Wong lanang iki mau dikon milah. Bareng ngono wong lanang iki mau wis mikir-mikir kan. Dekne sepakat bahwa dekne milih ngombe arak. Dekne ora bakal jimak wong wadon iku, ora bakal mateni cah cilik ning sampinge. Dekne milih ngombe arak. Bareng ngono diombe. Sabare diombe malah jaluk tambah. Kan hilang kesadaran iku. Bareng ngono malah iki kaya sing didhawuhna Sayyidina Utsman bin Affan, ngombe arak itu adalah sumber kejelekan-kejelekan. Kenapa? Nek kene wong lanang iki mau bar ngombe arak, ndekne kesadarane ilang, bareng ngono ndekne jimak wong wadon iku. Sabar jimak wong wadon iku ndekne matani cah cilik sing enek ing sampinge. Lah iki kan berarti wis jelas-jelas bahwa arak itu ada sumber pertama, sumber utama atau penyebab paling besar seseorang ngelakoni dosa-dosa liya. Sangka cerita itu Sayyidina Utsman bin Affan dawuh, sakabeh supaya ngadoi arak, karena arak itu sumber lakon Allah. Lan temenan, wallahi iman kang kumpul karo arak ing atine siji wong iku ora suwe mesti kang siji lunga nggawa siji. Tegese wong ngombe arak iku yen wis mendem ilate nuli ngucapake kalimat kufur lan dadi kulina ngucapake kalimat kufur lan den kawartirake mati kanthi ngucapake kalimat kufur. Jadi metu sang dunya ngetepi kufur, nuli langgeng ana ing neraka. Bolak-balik kenapa kok awak dhewe diharamkan ngombe arak? Mergo ya arak itu dampak negatifnya sangat-sangat besar. Bahkan yang kene Sayyidina Utsman bin Affan dawuh bahwa ketika kok enek wong ngombe arak, maka ana kemungkinan lisane iku ngucap perkara-perkara sing di luar kendali. Isu aja dia ngucap tentang kalimat kufur.
Engko malah ndadekno ndekne dari kufur Gusti Allah. Malah ndadekne ndekne mati dalam keadaan kufur. Malah ndadekno ndekne sok ning neraka terus langgeng ora iso mlebu surga. Mulane ning syariat Islam iku didhawuhno ketika kok enek wong. Dekne enek wong Islam ya. Dekne maksiat ngebarak. Kok sampai dalam keadaan mendemik dekne ngomong kalimat kufur. Intinya sing marai murtad lah. Maka meskipun dekne gak sadar, maka itu tetap dihukumi dekne murtad. Kenapa ya? Mergo iki bolak-balik hukuman bagi orang-orang sing ngombe arak. Jadi ngombe arak itu gak iso digawe remeh. Kok nek wong Islam dekne ngombe arak, kok dalam keadaan gak sadar dekne ngomong perkara-perkara sing marai murtad. Maka meskipun gak sadar iku dekne tetep dihukumi murtad. Makanya yang kalian diharamkan mutlak, secara mutlak haram ngombe arak. Karena akeh-akeh copot iman saking kawula iku den copot nalika matine. Yang kono iku sebabe dosane kang dilakoni waktu uripe. Jadi tetep getun lan longso. Wa qala dhahhak an man mata wa huwa mudminu khamrin wa huwa an bisab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.